Ciluba mana? Ciluba itu nama catering-nya. Tamu apa? Grooming. Grooming se si cre. Se si cre. Si cre. Importer. Ngesirah. Kenapa? Apa? Kenapa? Ya. Ayo kemana, Cek? Ini tadi tuh. Teh aku lalih. Bima sih. Iya. Teh aku kayak ini deh. Mamuk. Hah? Ngamuk. Ale? Koncone. Lebih undi. Lagi. Lo koncone mau turu kono? Dengaran rada jenak turu kono barang. Ada ya, USB telepon. Pantura kapan? Nggak ngerti. Sore, Bu. Makan sore. Makan siang lompon. Ibu tangi turun nih wong le. Mau bisa nyambel mbak iwak bawal kok tak kok ya you
lagi di grooming. Serampung laler teko pian. Dikai wong. Tangan mangan sopo wis. Ucik sik. Kirim ana obat untuk abu. Obat untuk mabuk. Obat untuk abu sih apa ya? Sebenarnya kata aflam dong. Apa to cin? Harus ngombong kan nyalain yang kono. Tambahan isi buah pear. Abu ki biasanya kata flam.
Saldo ku entek jenenge tak nggo nyawari banci-banci. Per. Odol. Oh iya, odol iso dioleske. Ter. Bolehnya apa? Lagi teko kesel aku. Kacang blekek entek ya. Nek tuku nang ndi kacang blekek nang kene. Iki mbiyen oleh-oleh saka Australia. Nek nang kene mbuh. Ana ora? Tanggal 7 ya. Bengkoang. Jare adolan Rasido. Rasido ora ngabari wae, King. Iku duk atas mentah ya. Itu di atas mentah iki langsung digawe gundron aku e ngetot nae gun dobel kowe ora dikesel ka. Ya, orang dikesel kayak. Enak ra. Enak ra ter. Nek ra enak jo ngisini-sini lho knocking abdi kuwi. Aku kan kadang sok nyepelekke kowe.
Ha, sialan ha, brengsek. Wingi lah aku wis menggebu-gebu arep latihan nari meneh, saiki moodku lodok ngroko-ngroko meneh. Wingi aku wis menggebu-gebu. Kowe ra iso ngono ki aku wis klokro neh. Arep mulai meneh mute niki mbalekke mute. Soale to. Mumpung ana wektu kan karepe nggo olahraga, awake obah. Terus wingi tak nggo tandur seminggu nang kebon. Tak nggo tandur suwe minggu full pepanas nang kebon, benake apa, benake kandange kura-kura, gawe kolame kura-kura apa-apa. Langsung sing maune ora metu-metu rada resik, langsung gosong meneh. Wis. Rekane ben kempringet karo banggo olahraga. Mergane ki mau lek ajar nari karo arep tanggo olahraga ras itu tanggo berkebun malah gosong kabeh. Lu wingi syuting nek wingi syuting iklan nek artis-artis arep syuting itu nang salon, lha bola aku lu malah arep syuting nang kebun seminggu. Suntik putih atau mau ngerak sini kibay long ya wes payu kok ngapo wes sini kibay surah usah suntik-suntik putih ya wes sini kibay ini kio tetep endul kok ya rasane aduhai wes ngene iki wae. Iya, kedian manis tanpa buatan to, Ter? Wong aku ki dasare biyen. Aku tekono tere kan nom-nomanku yo cuantik. Cuk do kurang ajar kowe. Sik engko iki pek segone ben medun sik wadus. Ndi ter gawanan rene kuwi apane? Sambelmu? Engko nek moodku bagus, joget nek ora ya ora ngono. Soale aku gabut. Film apa? Bu, soalnya kan harus disuntik-suntik putih, perawatan apa siapa siapa sih. Aku urip ora iso bebas, ora iso berkebun, ora iso. Deh. Wes ben iki wae.